Nggih, matur suwun nggih. Ngapunten Bapak. Napa niki kula waktu semedi Nggih. niku dipurugi tiyang. Nggih. Nah, kantun niku enten tiyang kalih kula posisi keadaan semedi. Terus kanan kiri niki enten tiyang kalih. Tung mriki setunggal. Terus tengah jeng kula niku enten tiyang setunggal ngadeg kalian muteri kula kalian ngomong neng belajar ngeten iki sing temenan mung sak kecap ngoten tok petene sing kanan kiri niki kula mboten paham sinten-sintene petene enten tiyang niku posisi waktu semedi nggih wujud Kalih nyuwun kula enggah nggih jejeri jenengan jejeri kula petene sing tengah jeng kula niku ngadeg kalih ngomong ngoten niku wae. Niku maksudnya pripun? Sing ngadeg teng ngarepe jenengan niku tiyange yang dipiskap Nggih, ngadeg kados jenengan ngeten iki carian. Nggih. Ampun. Leres. Ngomongnya mau saiki. Nggih, kecap ngoten niku to. Belajar ngeten niki sing temenan pun ngoten to. Iki wau saksi. Saksi ingkang ditetaken. Nggih, sing sedulur sing sejati. Nek wonten wejangan ngoten niku sing mriki medal nyekseni. Niki dugi. Niku Dek, nggih wujud. Nggih. Kedua kados Tapi ngeten jenengan ngeten merinding iki. nempun. Nggih. Kados ngeten iki langsung napa? Anu, Tangi kula nggih merinding sedanten. Sing mriki kalau mriki nggih wujud petene kula mboten paham cara raine ngoten mboten paham petene semerap nek enten tiyang kiwa ngene nek sing teng mriki nggih cewetha damel jare sing teng mriki ireng sing mriki petak rada kekuning-kuningan nggih nggih ampun leres tahun niku leres nggih nggih lah ampun cetha ngeten lho nembe tapi kok ngeten iki nggih terus aku kok iso foto apa iso foto awak dhewe iki apa iso sinau mbon nampa pelajaran ya Mbak sing penting awak dhewe netepi wajib nek nembe dasar iki ngoten lha mengke nek pun kalih langkung cetha muga wis ngerti kanggone carane nggunakno lha mengke tiga nggih ngoten malih cetha malan carane nggunakno iki nek gak kepeksa aja digunakno nah kula ampun jenengan nembe setunggal nggih dasar nembe dasar nggih mboten napa-napa ngeten lho nggih. Kenging napa to? Kula kok matur nek badhe rangkep upame saking dasar teng kalih. Kula kok kedah 3 wulan napa santos sekawan wulan. Mergi napa? 3 wulan ngantos sekawan wulan niku sak musim tanam. Umpama buah ngono tuweke wis tenanan diputik, gak usah ngarbit wis mateng dhewe. Matenge asli tuwa. Nah upama apa? Kula niku nembe sak wulan, tapi kula butuh nyuwun rangkepan. Nggih monggo kula aturaken. Tapi kan kula mboten nawani. Tapi kula pun mohon matur sinten mawon. Napa maneh lan kula sing ngatur kedah 3 wulan ngantos 9 wulan. Nembe sak wulan saking kunci dasar. Nembe sak wulan lho. Rawuh mriki Bapak kula nyuwun rangkepan. Kula aturaken. Mereka niku pun hake ki Mbak. Ngoten lho, Pak. Dados mboten kula sing nawani. Monggo kula rangkepi mboten to. Dados sing nek mboten nenten dawuhe nggih kula mboten. Niku kan njaluk wae dhewe, njaluk jatahe dhewe. Senaosa nembe bukaan sak wulan Bapak kula nyuwun rangkepan. Kula aturaken. Tambah penak to kula. Tanggungan kula. Nah, titipan kula niki pun dipendet sing gadah. Kantun ngenteni sing ampun matur. Terus
sinten mawon. Senasa dereng 3 wulan, dereng sekawan wulan, nek pun disuwun kula aturaken. Iki nggih. Monggo nek wektale tasih wonten ingkang badhe mantun meditasi niku nggih enten semanten sing kuwasa iki awakmu dhewe nek rada mudune iku leres janjane mboten. Lah niki wau lho. Aku sapa berarti nek ana aku ana kowe. Lah nek wis ora ana aku ora ana kowe, sing ana sapa? Kula wau pun matur. Lho Gusti Allah kok digoleki adoh-adoh. Kula wau ampun matur, Gusti Allah niku teng Jatiraga. Nggih. Lah enten swanten sing kuwasa ki ya wis ning nggonmu niku pun bener. Tapi aja ditelan lawaran. Nah nek wis diparingi ngerti, diparingi weruh. Sing kuwasa ki wis ning nggonmu, wis ning awakmu. Nah saiki wis ning awake dhewe ra goleki. Wis dituduhno dununge. Dununge ning kono. Lah goleki saiki wis roh dununge. Ning Jatiraga iki sapa si Sendi? Kadang nek sastra sandine niku Ponorogo ijek adoh lagi pono lagi ngerti. Enten sing goleki nanti ning Kediri. Kediri ya bener. Ponorogo Kediri, iya bener Kediri. Wis parek malah nek harus ke Tuban, harus ke Jatiraga. Ya, betul toh? Sastra sandi, kata sandi. Jatiraga. Lah nek Jatiraga ki golek Jatiraga ning Jatiraga kudu liwat harus ke Tuban. Apa ke Tuban? Nggih. Mosok kula blakakaken. Nggih. Lewat mana? Lewat ke Tuban. Air ke Tuban. Nggih. Lah SS kondisine tersundi. Niku to nggih. Nah, lan jelasaken ngeten niku umpama kalau ora iso basa Jawa, kathah lho kula nek teng Bekasi niku jelasaken basa Indonesia. Mboten napa-napa. Saking dulu mboten ngerti basa Jawa belas nek nerjemahno nggih ngangge basa Indonesia tapi kunci mboten saged diganti. Nah niki syaratnya kunci gak iso dialihno. Nek kuncine wis dirubah upama lawange tutupan ape buka wis gak kena tinggal buka Pak, mergo kuncine dirubah gak iso. Kunci tetap kunci. Cuma dalam pengertian sarane ngunci ngekei pengarahan nganggo basa napa mawon saged. Sing penting tiange niku ngerti. Ngeten iki namanya Sarasehan. Mengeluarkan inisiatif hasil belajar. Niki Sarasehan. Ora kok Sarasehan bab laku sing diomongno putra gede. Pangkat. Taunya. Nggih sedaya niku kebetulan nggih. Monggo. Dalem monggo serati majeng. Monggo. Nggih. Monggo. Nggih. Manungsa niku dadak napa sing urip itu ngene. Terus pundi? Manungsa niku dadak napa Terus manungsa sing urip itu ngene. oh wonten.
Matur suwun. Sangkete hebat-hebat tambah suwe takonane tambah jeru, tambah jeru. Manungsa niku kedah napa sing damel urip niku butuhe napa ngengken nyuwune napa sing urip iku yen roh kitae sembahyang kadang itu seneng apapun napa ngaten ta. kitae sembahyang gelo atine napa ngaten Nggih saged nggih sampun kula saged nampi. napa manusa itu nek damel rasukan kang indah berarti becik napa menawi latihan Nggih. Nggih, matur suwun. Pitakone tambah jero, tambah apik. Niki matur suwun. Manungsa iku kudu apa? Ana sing ngarani jare kudu nglakoni perintahe Gusti Allah. Enten sing dawuh ngoten. Gusti Allah perintah apa nek lamun kudu arep apa kudu apa? Kudu nglakoni perintahe Gusti Allah. Gusti Allah perintah apa? Apa iku tiru-tiru apa pancen oleh dawuh? Nek manungsa iku kudu nglakoni dawuhe Gusti Allah, wis tau didhawuhi apa? Manungsa wis tau didhawuhi apa? Kapan? Nah niku dadine terus Gusti Allah iki kudune apa? Penjalukane apa ngoten, Pak? Butuhe apa Gusti Allah? Gusti Allah niku mboten butuh napa-napa. Gusti Allah niku ya ora njaluk disembah, ya ora njaluk dipuja-puja. Gusti Allah niku nek kula sing mastani, Gusti Allah iku ora njaluk disembah, ya ora butuh disembah. Nanging nek titahe utawa kawulane gelem manembah krana karepe dhewe iku ya ana nilaine dhewe. Lah manungsa butuh apa? Ngoten. Napa manungsa kedah napa? Kudu apa? Nek kula sing mastani manungsa gesang tengah alam dunya niki tumrape srawung. Tumrape srawung kedah saged mapan, empan. Ngertos empan papan. Kedah ngertos saged bedakaken atawisipun leres napa kleru. Kedahe ngaten. Manungsa kudune piye? Kudu iso bedakno antarane bener karo kleru. Nggih, wau pun kula singgung. Nek wis iso bedakno antarane bener lan kleru, karek milih sing endi? Niki tumrape srawung. Lah nek tumrape pribadi sakudune tumrap pribadi apa kowe kudu srawung apa ora? Mergo ora srawung nek sakudune kan mboten butuh srawung. Mongko manungsa niku mboten urip dhewe. Nggih. Mboten urip dhewe. Lah sing jelas sing cetha manungsa kudu apa? Kudu iso bedakno antarane bener karo kleru. Mergo kangge sangu sarawung. Siji nek wis iso bedakno bener karo kleru, milih sing endi? Nah, nek milih sing bener
Aku ki sapa? Aku serawung karo sapa? Terus aku kudu piye? Niki dipadosi wonten saklebetipun pasinaon. Kedahe ten. Lah nek aku pengen dadi wong apik, ya kudu tumindak apik. Janjane manungsa niku nek pengen ora pengen diarani elek wis aja tumindak elek, cukup.